Ya, aku ki kan dilokno dadi juragan Lombok ngono lho. Delok ndak. Iki senandir bapak iki ya Gusti. Wakeh wae yo. Walu. Kai. Iki apa wae iki? Bayem mbek Lombok ya, Bu. Ana nek kene desa iki bayeme gede-gede ngene iki. Jadi jenengane bayem punggel engko enake di oseng-oseng karo di kloban. Boleh. Seger ya Allah, alhamdulillah. Buah iki wingi aku mangkat ngono saiki wis ono. Blimbing. Iki blimbing. Dak usah sing mateng, Bu. Dereng. Iki koyone meh. Iya, wis enak kuwi. Tapi ngosek weh, senane sing duwe engko. Sapa sing buntel iki? Oh, ibu. Wayahe eksekusi bakwan dong telo. Asih.